Oke lur, iki apa BK? Sing mampu jenisan Cirebani sing ndi ya? Sing kae ya. Lur. Jalune. Golek ya. Gambuk banyu iki. Sing mampu jenisan ya iki ya. Heeh. Apik Mas. Ndase kan jarang kena iki. Iya. Pukule yo iya. Anu, kroso ketok emang. Emang nek di banyu malah luwes jos nek. Sing pitik iki kejiling tenan. Sing kejiling iki? Iki lho. Yo iki tapi. Iya iki. Mlayu teko kene. Sing oh sing anu kuwi yo, sing weke wong kuwi sing kejiling. Iya. Enek videone ora? Pas kejiling gak tak video. Wah, kuwi jane. Lho, cek lanjut ae, Cak. Dan kuwi. Wes, sesuk ae neh. Ini lur, ndas-ndasane ngene iki lur. Mampu jenisan. Jenisnya apa gak roh? Komen di bawah. Wes enek ya turunane. Mbok endi Mas turunane? Ya sik iki tak videone sik engko rono aku. Mantap. Turunane. Dulu. Iki anak-anak iki. Iya. Turunane. Wis gedhi Mas. Mbok pur ya iki. Ketara anak dikur iki mesti mentek-mentek. Lagi seminggu ya. Kira iki jiro lipat lho. Mbak Ane yang ketok iki. Ketok iki. Seluruh itu mbak Ane ya tunggal iku berarti ya? Iya, di ngedok isan? Iya. Nanti saya iki posisi ini mbak Ane anek lur, anak Ane lur, jos lur limo lur ngawin ngawin bar taruh ngawin iki oh wireng ya wireng mah ireng lulus yo kira iya lah sing galak ndi gua ne iya ki galak iya sing galak sing galak nek iki ha wala la iya iki wireng ha ijo semu ireng Kae stok ya. Iki produksi piro? Ping piro? Ping telu iki. Kae stok e kalau. Angkrep. Pama tapi. Berarti pama sing. Iya, Pak. Lho. Kurungane wis dadi ndak apa niki ndak wis suwi ya. Ah, yo penak jane nek ngene iki, Cah. Lah telekem anu pitekem piye Mas? Mbok sapa niki? Iya. Gak angel ning gendeng. Iki pama. Ngapuk, oh iya cucuk larak kita bos ini bos walah, niat tenang nih buka tenang tenang lur wah iya mas, wes mas kok gudi-gudi gak ya sudah nah, iya gudi jiro, lu, pat, mod iya cacar perang 12 butir pama paceke yuk kuih berarti lagi iki ya Mas ketarane pama iki ketoke. Mbok aku juga mudeng sih. Iki nganu berarti sing ya sing pas sampean tuku dewe sik ya. Iya. Wah, berarti wah kok ya. Iki lho sing doke Pak. Wah, kae cah. Eh, sing kae mang. Heeh, entuk meh iki. Oh, papat lur, mantap iki putih. Niki Jawa iki. Iki Jawa. Jawa. Tapi tetep iki paceke. Iya. Itu gede. Itu Jawa kawani loro. Lah sing jere nem gonem sing apa jenenge? Jago wis tuwek kan ndi? Mati. Loh mati. Sing eman-eman kae. Iya tambah mati. Walah mati sih. Tapi kuwi wani iki. Karo tuwek ya. Ora gelem tuwek. Gak gelem. Sing tuwek sing gak gelem. Kayak tunggal. Ketek glender kae.
Wedi ya. Iki lanane apa iki? Ya iku sok ben jos iki. Golek iya, anggere urung warek golek iya iki. Sakmene urung ketara ya Mas lanange. Endi cara kowe? Iki lanang. Telu. Iku loro wedok. Nek ketoke kok cilike iya. Tapi kadang malah neh kok. Adopsi jane aku pengen aku. Tapi nek cek cilike nek ya. Jus itu ane. Iki tembean pura lagi. Iki kedua. Oh, kedua apa berarti? Yang kedua. Yang pertama tak dari. Yo bener gue. Nek sing pertama jari ini buah pie ngono. Kurang apa jari? Sing... Ketiga kafe ini ngendap gue. Angkrem gue ketiga. Ketiga wes. Apa kafe misalnya sih kena tidur. Gue. Jus. Begini tak malu.